Lho bohong nek kene antri urip ronmu. Sini nek diceblok nang urip. Nah, lah ngidorong ya ngono wae ya. Wah, pinter. Tuh, ada pinter tuh. Tuh didorong. Karena tutupannya panas ya, Pak. Nyamuke. Mbak, kok apa kagaknya penutupnya? Enak. Ndi? Wis nang kene lang ngono. Ayo. Sak dong telon sik. Nek rong anu. Ah, ya. Dorong malah kok. Oke, selamat siang. Berjumpa lagi bersama Lek Dwi. Di kesempatan siang hari ini kita lagi mau metik daun apa ya? Ubi tela, mau memetik daun ubi tela, guys. Nah, di kebun belakang rumah. Bambu iki jane nang apa tak glundang dulu main mleset ning wong. Entek matak pitik iki, Pak. Nah, kita ke belakang rumah, kita mau metik daun pepaya, guys. Kok daun pepaya? Pepaya dikelem. Daun ketela. Daun ketela. Daun ketela sak-sak iwin enak yang. Ipek-ipek ini. Oh, enaknya. Nandur juga gampang. Tancap kayak urip. Nanti kita sayur bening, guys. Ini sayur bening itu paling enak itu. Pombo siram iki katik. Ora. Lah kok kebes. Ya banyu gedange bosok oh, Mak. Bosok kuwi. Oh. Berarti kok akale. Sembrono ke atas kuwi, Pak. Kate arek nontel iki gampang kok. Kuwi lho, nggo ngarepamu. Glokku tak jikoki. Gitu. Ini, Mak. Sing jegok masih cilik iki? Enggak apa-apa, endi? Oh. Iya, kan semono kuwi wis siji wis. Oh. Oi, Ngapa? kurang mamak ngono dong. Enggak. Tuh anu nek. Mau ndak ya apa ya? Harga toh? Main bola. Adine ngiti wae. Guyu ngekek nang ngene. Go jeblok lho, Bu. Ijo. Ijo wis tak kuwi. Terus patok. Endi rene iki? Enak tapi Aduh godhong. anu apa? Oke tok. Kelet karo godhong. Iya. Wong dianu dhewe, dienggo dhewe.
Iya Pak, tak lombok Pak. Ora. Ane Mas. Wah, kencure kembang kabeh. Wis tuwek ae ya? Mau yo. Heeh. Dari apa wis tuwek-tuwek? Kapan Dek mandur iki? Setahun lho. Ya ki anu kok ya ki nang anu kae. Kembang anu ki tuwek. Heeh. Dari sapa Pak? Iya wis tuwek. Bang kencur. Lumayan toh enek cabene. Ora satu ku cabe. Oh lho lho, si kencure merempek iki. Kok dipindah Pak? Kan gede manggu sini kayak banget. Iya, orang mungkin malah rawuh kok. Nah, wong tak endak isine kayak banget toh. Iki wi. Oh iya. Murung dhewe tak urki neh kuwi ae. Anu Pak dipeki lho nek sekilo. Sekilo regane piro? Selawe paling. Ora nek sekilo setengah kilo didole payu jajal apa moto. Oh, Ya ono ta? gua tak panyakno. Mayan sekilo. Lombok iki ya metu terus ya, wis takon muncul ya, Mak ya. Lombok anggar diuripi ora metu terus. Cek dukul terus nang isine iki. Kencore malah gede banget. Lah ya nyebruk ngono Mas. Bisa ini kontelo ta? Dong tela madu anu urip ya di mana-mana, diuncalke. Cuman kan gak dong telong ini ki yang. Sing 6 ya. Tapi padha wae enak yang aku seneng yang. Mau Iki wit apa to Pak? Kok cilik-cilik? endi? Dhuwur iki. Lho, woi. Bayem kok. Iki lho plentas Mbah. gede-gede kuwi. Mosok talak. Sing tukul dhuwur kae kali. Heeh, lah ya kuwi apa? Wit apa? Mbah. Oh, anu kok tukul kabeh ya. Wit kaloco. Mbah buah-buah kuwi juga bingung wit ya. Tukul dhewe ya. Ata potong mbok ora wis rembuh wit apa kuwi jare. Gen lan. Bisa lombok akeh ra? Oke. Saiki jeblok-jeblok apa jenguk iki? Kok bosok. Oh nek jeblok bocok to? Wis gak iso anu. Sambel ya mari ngelek-ngelek. Ora maksud si urip lan tandur. Heeh, kok nek ngono kuwi kok tukul dhewe. Anu ya kedukul dhewe anu. Sing bosok-bosok ini kok tukul nek. Duruki no ya. Duruki lemah no sik tak ben tukul lomboke. Ya penak to. Lha iki yo tukul kabeh apa? Nek ra dilek anu ra diambah, Mak. Oke to? Lah kan aku ngomong iki lombok ning ngisor akeh lho aku ngono iki. Endi mati ya? Kan lho lore mati. Ya ta? Iya. Kepanasan tibake, Mak. Alum. Panasan ya. Mbok ora kejeblok dhewe. Kesenggol jeglok dhewe. Ah, jeblok apa ta mbok senggol iki? Iya ta lombok iki. Lombok lagi larang. Harus metu. Tadinya 80 jadi 40. Saiki berapa tang lho? Mone pira? 80. 80. Lho. Sret tapi. Sing ngene iki. Sing ngene iki piro? Ngene iki sing bisa. Lah sing larang apa mbok apa? Abang. Apa gede-gede kae? Oh gak pedes banget loro pedes ini. Lombok kae ngopo bentuke, Mak? Tak tandur. Iki nek di abang ora jeblok ya ngene iki ning sik abang. Oh, warnane abang ngono to? Heeh. Berarti lombok sing kuwi sing ijo kuwi no. Ijo kuwi dadi abang kuwi. Heeh, ngene iki jadi abang. Ah ya. Lombok lah. Iki lemes neh kok lho. Iki kayane. Iya gak kok iring ki apa, Mbah? Enggak siramana nih. Wow, anu ya, gara wingi kena udan kae langsung mati ngopo ya? Lepek sedina tak ya. Heeh. Keblebekeng bayi mati menang. Lah sing siraman malah apik lho ngoten kuwi, loro kuwi. Mak. Ijo dhewe kuwi tak sirami menang kuwi. Asline kepanasan elek kok. Terlalu panas elek. Lombok yang bentuk-bentuk kok, Pak. Hah? Lombok yang bentuk-bentuk. Iya, tapi pedese pol kuwi lho. Ketok ayo ngono pedese pol, lho jeblok kabeh.
Kayak anu soalnya apa? Lo bohong nih, kulihat antri urip ronmu. Sini diceplok nang urip. Lagi bongi sing gede-gede mak iki, loro iki. Nang tapakane kok. Kowe wis anu. Godhok kene pitik. Sumben dino. Pitik wae bohong apa ya? Godhok sik kene pitik langsung jrembok. Kuwi ngon watu tok atake nanas Lombok ngono ya. Gawe oleh kuneder urip bae. Lombok. Endi nanas endi tak ijak. Nanas isih ijo kok. Murung abang kok. Tapi nek mbok cendel kene mateng. Mbok pekno to. Dimasak sesuk di oncek sesuk mateng. Lombok iki seminggu wis anu neh ya. Wis gedhe neh. Cepet banget ya. Ngene iki nek dimasak dhewe, dikonsumsi dhewe kudune ora sakmene iki. Kurang nek sakmene iki. Kudu tandur neh lho. Dadi yang bendina iso mek terus ning kebon. Iki tak lambok apa iki, Mak? Sing kena iyupan apik ulang. Sing kena panas elek. Endi Pak Timur anu. Nanas oh. Nanas kono tanah sitok. Ya gila nandur wingi lombok iki ya. Ini baru nanam, belum lama ini. Kailor kuwi lho. Ini kemarin baru nanam ini. Kuwi mbok ceklek anu, anu rong dina lagi. Sing mateng. Urung impunane simbone. Lho mak nek kene malah uju to, Mak. Heeh. Ya, malah uju ning kene. Karena adem ngono. Yo. Mbok tandur lho, Mbok. Nah, mbok kuwi. Pitik mau berarti ya. Pitik marang kebon mau kok lho, mati kok oklek iya. Yo, Pak. Lha iki watu kok kaya anu metu lho. Bayi tak iki anak nang. Anu pohong. Padahal ngono watu lho tak takoke pohong. Bayi tak anak. Bam gebak ya abeh. Dah marek asam urat wae ya. Iya, Bang iya. Kok lagi ngerti? Guni ya gegara bayem. Guni gegara bayem lho, Mak. Guni kuwi. Mending dong telo malah. Emang bayi mah sama bang itu kok tahu mana aja. Oh yang sama. Nah, kene tak kaleni rada mending, tak pading. Yo. Oh, oke nih. Kalau kencore berbunga. Kuwi mari ngelek-ngelek yo. Apa? Iki. Tak pindah apa yang kono ya? Tak dong kene kok ning isor ono. Terong. Ora iki lho. Wit iki lho. Yo. Tandur lombok terong kabeh wae. Sukete jongkel pindah. Buka terong malah jo. Lah ya. Pokoke terong nehe 20 biji ngono. Wis kembang anak. Iku kudu sirame kok sore iki. Rasane mati kok. 14 terong. Hah? Sampai tuku siji telung ewu. Wit sitok iso buah pira mak papat. Terong iku.